Wis kelakon aku karo kowe tak jaluk kowe aja nganti gedul sakurine jalaran aku bocah saka Karang Prapisan kowe putra pengayoman ana kati ana ing kraton jajaran tak jaluk kowe bisa nampa kahanan Kaya ngono Kakang Sentanu. Babar pisan aku ora duweni rasa getun Kakang. Senajan to sampeyan ki wong desa paribasane turu mau nyang krasa nanging tresnaku lahir batin kelawan sampeyan kok Kakang Sentanu. nuwun sekarwangi krungu pratelane atimu sing kaya ngono rasane ngati Ana bocah wadon temeka nang Taman Pamargi Putri lho Kakang. mergo iki tamune wadon cukup wis takon Oh, karo kaya ngono. bocah wadon kae Ya wis medhos sawetara Kakang. Bocah wadon. Lho, lah kok kendel temen kowe temeka nang Taman Pamargi Putri Pejajaran kene sapa jenengmu? Kula Andini, Andini. Nggih. Njur karepmu apa Andini? Ajeng goleki niki lho bapake anake kula. Tegese goleki bojomu. Nggih. Lho, bojomu apa abdi ana ing Pejajaran kene? Mboten. Prajurit ana ing Pejajaran kene? Mboten. Lho njur bojomu sapa kok goleki ana ing kene Andini? Bojone kula jenenge Sentanu. Sentanu. Lho, napa jenengane iki kan tau sejenenge Sentanu, Ndara? Kakak, Kakak Sentanu. Tah mongko ing Pejajaran kene sing jenenge Sentanu iki mung sampeyan dhewe lho ya. Wangi Lah aku kok bingung. ing jagat jeneng Sentanu iki akeh ora mung aku dhewe mbok menawa Sentanu liyane Lho, sing jenenge Sentanu niki Ndara. Ya iki Sentanu. Niki bojone kula Lho. Iki bojomu Andini. Ampe aku ngawur iki. Ciloko. Ora piye to, Kakang? Aja ngono. weruh wae lagi sepisan kok kowe kandha yen kowe iki bojoku nalikane aku ning desa kuwi isih Joko durung duweni bojo Ora iso Kakang sepisan piye lho, ben aku iki wis meteng kok ora sepisan. Koyo blok wae kelawan aku, Kakang. Sekarwangi. Nalika semono sampean kondo wis ejo kok meneng kasunyatane sampean wis duweni bojo. Pancen Malah aku bojomu sejo. nggih kok lewat kaya ngene iki lho ya. Sampeyan ku anak ranteng lho. Aduh, loro atiku loro atiku. Sekarwangi iki aja percaya karo bocah wadon iki aku ora wani karo bocah wadon iki Yang kaya ngono aku bakal mati jenengane ku diapusi, jenengane ku diapusi. Kaya ngono. Kakang tangan iku nduk bojone kula ngaku-ngaku terus sejoko. Ciloko. Ciloko. aku iki ora wani karo Sakit Romo, sakit Romo. Aduh sakit Romo. pancen yen sepisanan kuwi lara nek mengko yen kok rasake saya suwe malah ora lara malah ketemu Loh, tegese sing sakit boten niku Romo. Lah, sing lara endi? Sing sakit mana kula Romo. apa sebab sakit Awet kula menika sampun dipun apusi kelawan Kakang Sentanu Romo. Diapusi? Langki, Kakang Sentanu jebul sampun gadahi bojo saka desa lho Romo. Sentanu ngapusi Iji, jebul Sentanu kuwi ndek bojo iji Romo. sapa jawatan Kula Andini Ndara. gak pernah apa kelawan Sentanu Bojone Kakang Sentanu. ora Nggih saestu Ndara. saestu Panjenengan ratu ratu panguasane tanpa minapus aku ora kepengin aku antaraning kawula bercengkak mung perkara wanita kula iki dina kowe tak pisahke kelawan putraku kowe minggat saka kraton Pajajaran Goro-goro kowe aku katunduk saka kraton Pajajaran rungokke tembung selawase konang jabang sing kok kandhut ora bakal lair Andin Lah niki pripun kula mas ditinggal niki Ndara. Wis kene wae prayogane tungkanen lakune Sentanu ripit supaya gelem balen budaya kawan. Oh ngaten nggih. Nyuwun pamit Ndara nggih. Ayo ini. Monggo-monggo.
ngerti bocah wedok sing jenenge Andini. Jenenge sapa? Andini. Andini. Kira terima ngerti. Wong sing jenenge Andini iki aku dhewe. Kowe dhewe. Lah, lah. Lek pancen kowe sing jenenge Andini, saiki uga kowe tak tugel. Minggir. Ojo ganggu gawe. Ketoke gulune cah itu. Apa salah lan lupute bocah wadon? Ora idep. Pateni. Ora idep salahe. Kok salah ra Ora itu? salah. Yen wis kelakon mati jur kowe entuk apa? Entuk opah. Oh, yen ngono ana sing perintah. Yen ngono ana sing perintah. Aku. Iya. Kowe bloko sapa sing perintah mengko tak imbo yo pae. Walah ngopo? Tenan. Lah aku bloko boy. Tak imbo. Sing ngongkon Patih Mertayuda. Sing perintah Patih Mertayuda. Yo. Apa ke jawab? Kula Andini. Andini. Nggih, Mentah sapa ngendi wae iki. saking dalam taman. Ono kedadian apa? Kula ngaku-ngaku dadi bojone Sentanu. Lah sing perintah Sing perintah Ndara Pate. Patih Mertayuda. Odo. Ya, aku wis tanggap. Tenane salah iki manggone ning Patih Mertayuda. Wah, niku malah bingung. Lah dalah bingung. Sentanu. Nalika ning pendopo rak sliramu iki dijawab dijodohne karo kadang kok malah kuyuran nganten anyar lho kowe iki. Kondinya, lho sampeyan iku mboten ngerti kok. Disekseni kabeh karo kawula lho. Kula niku pun ditunduk saking kraton Pajajaran lho niki lho buktine. Mestine lak ana Tak perkara. cengkiwe. Perkarane opo Sentanu? Gara-gara niku lho. Andini ngaku yen bojone kula tah mongko. Kula niku teng desa Tesejo. Ya, aku wis tanggap. Perkarane dumunung marang Paman Patih Mertayuda ya bebarengan munggah pendopo Ngaten. engko aku sing bakal benerake perkara. Ayo, duduk kerutuk niku. Mangan. Aku gelo misahke siramu kelawan sekarwangi. Yang desa kaya ngoten iki. Kula ingkang sowan Rama. Ono gendok. Sowan kula namung badhe ngleresaken katundunge Sentanu saking kraton Pajajaran. Cetha Sentanu kae salah. Sentanu wis duwe bojo. Kula mangertos. Para wis tak pisahke tak pegake kelawan kadangmu sekarwangi jalan Sentanu wis dibujuk bocah sekarang pradesan sing jeneng Andini. Ono nyawang-nyawang Joko wis dibojo ora disin. Wirakusuma meneng lepat Rama. Estunipun Sentanu menika leres boten lepat. Piyambakipun dereng gadhahi garwa. Wis duwe bojo. Lah kok malah bocah wadon sing mlebu taman kaya ya Joko matur marang coba kene. Kula Ndara. Kene Nggih. Kene iki Bang. Ini jenengmu ra Andini to. Sing mlebu ning dalem taman Pamargi Putri ketemu lawan Sentanu. Nggih. Sentanu kira bojomu to? Ayo, kita Sentanu bojo. Meneng. Oh, no Sentanu di bojo meteng kok ngakoni Eh, Joko. Besok Aku niki Ndara. lho kok ora apa-apa aku sing tanggung. Piye to? Andini ora sabet. Kalau mengko-mengko menungso sing ngancam marang uripmu, aku sing bakal tanggung jawab, aku sing bakal ngayomi. Wong ngandeng. Lungguh. Boten Ndara. Ora. Boten bojone Sentanu. Jadi kowe iki dudu bojone Sentanu. Kok yo kowe temeko ning dalam taman ngaku-ngaku yen to kowe iki bojone Sentanu. Iki sapa karepmu dhewe apa ana sing perintah? Perintah Ndara. Ana sing perintah. Nggih. Yo sing perintah sapa? Lah niki Ndara Pate. Ndara Pate niki lho sing perintah kali kula Dadi kowe Ndara. diperintah Ndara Patih, Nggih. Patih Mertayuda. Lah kowe meteng iki karo Sentanu apa karo Patih? Boten. Boten kali Pate. Wirakusuma. Karo sapa Andini? Kali Dirnase Wirakusuma. Dadi kowe meteng karo Wirakusuma. Nggih. Jaluk tanggung jawab lawan Wirakusuma. Nggih lah. Kula tawang selawat ning ngenten syarate. Syarate? Syarate kula kan ngaku-ngaku dadi bojone Sentanu, Ndara. Iya.
aku wis bisa nampa apa sing dadi sakti lelakune uripku. Nah ingat bang besok kalau kula semua semua tanggung jawab lan kuwi. Kalau sementara kowe ndak bali. Bali mboten napa-napa niki. Ora apa-apa. Nggih. Kowe tak anggap ora salah ibarat kowe iki tatah yen ora digandeng ora bakal mlaku. Oh, ngaten nyuwun pamit nggih, Ndara Iya, iya. nggih. Sampun. Kulo tak ngeteng bali. Sik. Lho apa perkarane? Kira sapa iki? Dun. Kulo. Lungguh paman ate. Pinara. Enten opo lho? Kamu dicabuk. Kok kepenak men. Dun. Kok kepenak. Ke panestune. Wes salahmu. Kok nanti diganti putraku munggah ana pendok. Kalau Pendok wantu semua. Salah apa iki? Piyambakipun badhe mejahi kalih Andini lho. nggih. Yen ngono kuwi iki pembunuh berdarah dingin kowe ya. Mboten ngoten ah. Andini salah apa kok arep pateni? Nggih mboten salah. Lah kok mbok pateni? Amarga kula topak. Sing omahe kowe? Dun. Sing omahe sapa? Tambene. Tak tambene. Meneng Dadi kowe ngalap patine Andini. Andini mergo kowe uga ngalap opar Nggih. saka wakne pate. Nggih mergo kula sing ngongkon iki kok. Ya. Ini tak anggap kira salah. Jalan Andini durung pengen pati. Nanging aku itu keselawan kowe. Sepisan meneh kalamun kowe diperintah lawan sapa wae, kudu kok tintingi salah lan benere, cetha lan orane perkarane. Ngoten. Heeh. Ngoten. Samentara kowe bali ning aja ngambali tumindakmu sing ala. Ngoten. Matur nuwun. Amin. Ya. ya enake cak. Pak nek pate pertanyaan yo. Dun. Aku ki jane gumun lho. Nggih. Jebul sing gawe geger ana praja pejajaran iki ora dipati sing nglamar kelawan putraku. Ning kok malah nayaka praja minangka warangka ana ing kraton pejajaran. Ibarat iki musuh sajroning singa. Nggih kok jenengan menika atus putra momo dadi tiyang Kok tak serengenane dhewe. Meneng tiyang sepuh ngono. rumangsa wis. Wane pate betul juga. Jenengan niku lho. Lho kok nganti sampeyan iki duwe trekah sing kaya ngono janjane iki karepe kepiye? Kula niku duweni karep kepengin dadi pisane sampeyan. Kepengin karep bebesalan kelawan panjenengan. Putramu Sumirakusuma. Nggih. Tresna kelawan putraku Sekarwangi. Yes. Lho ngono kok ora wiwit sore kowe matur yen to kepengin bebesanan jodohke Wirakusuma kelawan putraku ra wis rampung perkarane to. Lah nek wiwit sore ora usah pentas. Gendang bar jam 12 wau. Ngono ya. Lah nggih. Ya. Ngene. Kowe warangka praja, kowe malah gawe gendro ana praja Mentara. Pejajaran. Wis salah. Kowe kleru sing gedhe. Oh, pidana sing bakal tak patrapke kelawan siramu, pidana kurung lawase 750 taun. Gosok yo ben. Bosok hukuman. Cetha nek sampean ratu-ratu bento. Lho, Kowe lho nggih. panjenengan sun ratu bento. Midana 700 tahun. Pol-pole umure menungso niku 100 taun. Nggih. Lho midana kok nganti 700 taun iku sisane terus sinten sing nyauri? Sisane sing nyauri anak putu canggah wareng nganti sak rampunge hukuman. Kalebu Kowe niku boten luput wis to. salah. Promo kula ingkang luput to. Boten Anak putu canggaware. Monggo kula niku mung duwe anak siji. dereng rapi. Dereng rabi. Nggih terus. Lah nggih. Anggae niku pripun? Upama kok kowe urung rampung kowe wis temekaning pati, anakmu go durung rampung wis temekaning pati, ya wis cutel hukumane. Wong ngeten iki mawon. Bae iki di jalan 700
tahun. Cuma padan-padan mau beda total. Mlebu baku jalan. Ayo. Ayo, sana. Mon sewu instruksi. Kakang Sentanu. Lah niki terus pripun urusane kula niki? Sabdanipun Kang nalika semono misahke kamu kelawan Sekar Wangi mulo saiki kowe bakal tak jodokke meneh kelawan putraku Sekar Wangi. Dalan nggih. Dalan. Aku jaluk pangapura ya Kakang Sentanu yo. Jaluk pangapura aku kok tampa meneh ya Kakang. Cocok. Ganggu lho. Aku kok tampa meneh ya Ayo Kakang. bubu. Kene dhisik kon. Monggo Ora dhisik iki Kakang. wis yuswa sepuh. Nggih. Seleng surup anggone mrat nata ana ing kraton Pajajaran. Lho Rama kepengin ngenongake praja. Kang menang lintir Dewa Prabon ora liya ipemu sing katna sepuh ora liya pangeran Unding Sumo. Nanging Unding Sumo dawuh jroning sedang ngumbat Pradata aja lali kelawan kadang ipemu lenggahno minangka pepatih ana ing kraton Pajajaran. Wis tak akan dawuh. Coba lenggah ana dampar kanalindran ana ing kraton Pajajaran. Monggo. Cakrak. Pinangka dadi pasisir aku bakal tambah gelar Prabu Munding Kusuma. Munding Kusuma.